Oke, kau harus jumeneng neng berdiri di tempat. Oh, ditutup iki pas. Men rada meredam jane. Mau ki lagi rembukan Mariadi. Tak kira Maria jebel Maria. Sapa sing tak kira? Duwe buntut ngarep. Apa arep buntut ngarep? Ora reti. Walah. Sok meguru. Meguru ning sapa? Aja lali palingku. Ah, kita. Setelah esok kan kemeringet. Ah, ini mancing-mancing lho cah ki. Iya. Yakin esok kan kemeringet. Aduh, iya. Lari pagi ngono lho maksudnya. Iya. Driyo mangu mangu. Mangunggung. Kanduhan rimang oh lerleno tanpa kanin Menggusang Yahutomo Alindro Mudo Ung paling itu apa sing shot thank you.
Hong. Matur sembah no aja digongke. Sip bagus. Ayo ngene iki ra digongke anggere wis ra digongke ngene iki. Iya. Ibarat wong sing ora sida metu. Iya. Agar madang walah gini sing kon madang. Iya wis ngene ra. Iya, kopine metu. Iya, siap. Lu kok goneng buri? Ayo orang gua awake dhewe kok ya ora iki. Ah, tiwas seneng aku. Ha iya. Kula nuwun. Wonten ing padukuhan perebutan, Tru. Iya. Aku dhisik alumni SD kene. Iya. Ah, dale tenan, Bos. Anggere sing jenenge Pak Midodo Basuki iki nek dadi kepala sekolah tegas. Iya. Ora mangkat pramuka, ora diunggahke. Iya. Ora diunggahke. Motor kan biasanya nek pramuka iki sok gonceng-goncengke ngono kuwi. Ha iya. Kripten Vario jaman semono. Ya Vario padha gunamu kae lho pul sing grek-grek-grek ngono kae. Wis seneng banget anggere ning lapangan. Ndulalah mulih pramuka ngono kuwi bareng-bareng. Mulih niku ra wis garek bablas ning omah. Iya. Lah ngono kuwi do dipethok dhewe-dhewe. Lah aku mung sing urung dipethok dhewe mlaku akhire. Iya. Lehmu mlaku. Aku mlaku arahku mengulan rono metuku tangkepan. Iya, sing methok. Sing methok metu munggur. Lah tekan omah kuwi uring-uringan. Ya ora apa-apa. Atur panuwun mring sedaya para warga ing padukan perbutan lan ketua panitia lan sedaya anggota panitia. Wis pokoke sedaya man mboten saged kula pidhi setunggal-setunggal. Alhamdulillah harpa kahanane gara-gara iki wis hanya tinggal pemirsa inti. Iya. Incing pengen golek inti sari ning lakon wayang iki jane apa ki ya semene iki penonton asline. Iya. Pancen beda minate kali nek warga kene karo daerah kono. Ya ning ora tak bedak-bedakke. Iya. Wingi mayange ning nggonku aku lagi muni kuku sing duwa aku mesti biar penontone do mulih ora masalah. Iya. Karang minate iki beda-beda, saben daerah iki duwe keinginan tersendiri. Iya. Contone kaya ning sebelah kota A kuwi senengane limbukan sing suwe. Ya mula nek limbukane rampung penontone ya do kondur kabeh. Iya, terus ana ning kota B misalnya dusun A, dusun B, ning dusun B iki senenge lakon limbukane mingkon sedhela ming sak sina. Mrene kuwi malah kepenak. Iya. Ha iya to, Le. Mending penak neh. Nek sewengi ming limbukan tok yakin wis. Iya. Nah terus gunane nyimping semene dawane iki apa? Ya ora apa-apa. Sekek nggawa kibot nggo ketipung, nggo jaipung sisan. Iya. Mengawan ya wis campur sari. Iya. Saiki dilanjutke wayangan. Iya. Iki mengko bengi awake dhewe ya isih ngasta rek. Ngasta basane. Lah ya, ayo nembang ya. Iya. Pisan-pisan mbok tak ngetokke klasikane le. Ngetokke klasikan. Men kaya mbah mantep. Arek ngonekke apa? Gambuh. Iki kahanan saiki lho saya pait. Iklime iya. Kandhane kok. Kandhane pokoke iki nek wis apa jenenge dora kompak ana siji perbedaan pendapat. Wis seliring ora ana sing setuju siji wae wis dianggep kuwi nalisir saka anggere-anggering kautaman padahal urung mesti. Ha iya. Mulane kuwi ning nong nong nong. Gendere turu wae iki ya. Wo ya jagongan. ning nong nong nong. Samane mos kala bantu. Ngisor dhuwur geger padha padu ora cetha iki piyayi apa maling ilang kamanungsanipun ening wong mangan wong Sumanto ora jane liyane kuwi jane liyane kuwi yakin ya yogane dhewe ana sing kanibal.
ngaku dhewe ya. Iya, iso aku nek menggambuh kowe iso. Ha iya. Aku iso nek menggambuh kok. Mengko kanca-kanca wiyaga ya dites, dites. Iya. Juang tak sogok 200 ben gelem muni. Iya. Siap kowe. Ha iya. Iki kanan saiki. Iya, ora nyemoni sapa-sapa ora. Samane wis saya kisra. Jare nulung jebulane wayo. Mung kepencut karo ayuning lahir. Eman-eman pinter tutur bakale kelangan pamor. Sapa? Sing ngedram. Hormat gra. Iya. Mung kepencut karo ayuning lahir. Iya. Ora masalah. Masuk. Kuwi sisan sahadaten juang kuwi. Ayo le, asadu. Wis tau ana ora diniati. Allah. Padha wae. Iya. Kene iki trah pengrawit. Yo arep mung pengrawit ning alhamdulillah iso ngejak kanca-kanca sing dalang-dalang. Iya. Iya. Wis dibedhek arep muni wae ya. Ora sida. Iya. Ki arep nembang lho, nembang. Iya. Gambuh ya, rungokke ya. Ki ora malang krik, ora iso metu kekuatane. Iya. Imane wis ya letuh. Weh. Ki arep pengajian. Jare sapa? Wakil rakyat. Gak aku nek iku nek ana bakul bakso ana yo ben arep dodol jebol do selingko ya tak ganti apa Wiraswara jebol do selingko ya sapa kuwi ora eling pengarepe mangan sego aking pengarepe aku dalange ya uta blecet ora wurus gondal gandul pamer kon sekwen gondal gandul pamer kon ora maksudnya mbak ya dadi wiyaga ora mung Wiraswara tok iya kabeh pembalung pengendang pengedram jaipang pengegong pengenong bonang barung penerus gender silentem sinden cacah semono kaya iki sing kon sekwen iya sing dipamerke iki kekonsistenan kita. Ora sing dipengpengke meng saru wae. Ya iki contone. Iya. Ya baleni. Iya. Imane wis saya leto sulis bronjong. Halo. Jebul rep seling. Latihan, Pak. Ora eling. Pengarepe sing ngawasi bojone wong rati kakas ndurusi enake dhewe kanjur kaya ngono ya wis wis werna-werna kanon saiki pokoke ha iya wis wong hancurkan kemajuan akhir jam malah hancurkan barang pi semboyane kanca-kanca wiyaga nek weruh sego. Iya. Wis tenan iki pensiunan pas mortal. Iya. Siap. Kimpul saja wis ngantuk. Iya. Mboten Pak, iki turu wae le. Iki klasikan kok gara-gara iki klasikan. Aja ngoyo-ngoyo. Engko bengi isih mangkat lho kayak bubuka. Kae melu koper kono kae turu kono ora masalah. Iya. Tak wenehi dispensasi. Iya. Dispensasi kaya. Iya. Ana pamundutan apa? Ana mau ninggal katresnan. Iya. Wah, ninggal katresnan iso dilanggam kaya. Iya. Delok wayang wong Jepang. Gaya Jepang.
Ayo lek karsi ngene kemajuan duwe kok. Iya. Penggemare mie ayam. Iya. Ayo. Sing pirang-pirang kae lho rambuté. Iya. Lah iya. Iya. Kono ki senengane hardcore. Iki bahas apa ta cah? Ayo sembuh ora. Kanca-kanca yoga ki senengane ngono kuwi. Ya tertentu. Iya. Ajan dulurku Magelang ki jan ora iso terkendali. Iya. Salu ngena ayo no ayo ana butia boya iki men ngatur ke klasikan ya hoawi hoawi eling yuswa mas gale nggih ampun to menapa panjenengan boten mawas kalian si seller panjenengan menika kok tekan iki lho kok ayo teganya di kaum bola bali iki nek wis sange ayo mulai ya ngono kuwi ayo bi bi ayo wis apa-apa kersa iya. Ana butia ya. Mau ana ingkang ngersake sinom parijodo. Iya. Aku njaluk supayane butia gunake cakepan liyane nula dolaku utama. Iya. Iki ngetes ya. Ngetes koleksi ya. Aku percaya nek butia kuwi genah babakan gending pergendingan kuwi wah jauh lebih hafal. Iya. Iya. Nak dibandingke karo kimpul orang banding-bandingke orang iki ngandake bidangnya kan dhewe-dhewe iya nek kimpul kuwi nula dolaku to gancel to gancel to utama dingonake nek kimpul lah iya mula nggone dhewe-dhewe haah nek kimpul kuwi kan ngendangi sinom ya wah iya aku eling ora tau jaman kimpul lara kae aku eling ora jaman kimpul ora apa kae mergo kena sawape Kang Sulis sebabe niroke cengkok kendangane sinom iya ayo ngono kuwi ayo mulo ki sing ati-ati iya Pak Wariso langsung bojoku monggo butia iya payah pelok pas lendro iki yo ya pelok iya nyebune bulia iya pelok apa pelendro ki ana panganan iki yo pelendro apa pelerok pelendro pripun Kang Mas wah Mas Galih aja ngono ana Kang Larisa kok ora apa-apa. Pelok napa slendro, Ibu? Manut tintingan mawon. Oh nggih, pelok iya. Pelok napa pelok? Ayo ya hene iki gak ya wis. Pelok. Pelok pelok ya. Mangga sinam parijada. Iki ya. Ya iki gandrung sapa iki? Nisme. Oh,
Nipun Mas Warisa. Biasa biasa. Kono surang efek. Ayo golek ke apa sing mandi ayo. Kedah. Kena ginjal-ginjal. Rimason pun pasiun. Enggak. Balsem. Iki terang gitu. Sido ora to ki ngono malah. Lah yo nganggo kuwi iki sido ora malah nyolot-nyolot iki mau lho. Wi kon alon-alon wae. Engko ya Pak etok Mason. Anane kok. Iya. Kepepet yo ya malup ora apa-apa. Kan jaluk sinom pak piye ya mengko bagai iya saya mbok baleni. Panggai saya mbok baleni. Aku mau gelik. Keringan keliga. Good day.
ati. Mari jodoh wis dipinangkani. Heeh. Siji mbok siji wis dipinangkani. Iya. Ki mah ya ana pamundutan ninggal katresnan. Iya. Ninggal katresnan sapa? Ana Dik Mega Boya. Terus. Ya apa kuwi? Sapa kowe? Mas. Arek ngopo terus? Kekurang gawean terus arep nyumbang lagu ae. Ayo Mas Kimpul Ki Sulis Priyanto Sepati kon jumeneng. Wah. Sak wonge iki lho, 200 iki lho. 50 yo. Potongan 50 iku. Ya ora ngatek. Allah. Mulane aja ngawasi wae. Genah melu. Asik lahir. Ya. Dik Mega ngadeg. Pagi deh. Pagi juga. Mau ki lagi rembukan Mariadi. Tak kira Maria, jebel Maria. Sapa sing tak kira? Duwe buntut ngarep. Apa ora buntut ngarep? Ora reti. Walah. Sok meguru. Meguru neng sapa? Neng aku. Kowe sinten Mas ken jumeneng? Kowe. Oh, aku tak ora mau Pak Welis napa? Lah ora gelem kok kae. Kae wis jumeneng neng berdiri di tempat. Oh, ditutupi kipas. Men rada meredam jane. Iya. Niki ngaturaken wilujeng enjang. Good morning. Good morning. Wah, wow, good morning. Ya gawe-gawe. Iya. Ketero iso padahal ya ora iso. Nggih ngaturaken sugeng mirsani kagem Bapak Pak D. Cipto Utomo saking Lubuk Linggo Sumatera Selatan. Woi, jauh ya. Pak D-mu kuwi.
Oh iya. Pak Deni kok orang ITHR ya mas? Bangetan, kebangetan ngono no, bangetan ngono no. Mireng. Oh iya. Ora apa-apa kan? Kok ya hasilnya nggo kowe dhewe. Iya. Menguntungkan. Lagune apa? Wau wonten pamundutan ninggal katresnan napa-napa. Heeh, ya wis dipinangkani. Iya. Nggih. Ndak pamundutane ora dipinangkani padha karo nek utang. Oh iya. Kaya Mas Juang. Loh, wala nek kaya kowe. Mun ngapunten Mas, baral balal padahal. Panggah isih mbok baleni, Su. Iya. Iya, ayo. Kimpol kayak uring-uringan gua ke lah ayo ayo ayo. Oke ya, oke ya, oke ya.
dino tandung tantang dulung. Beserta lah esok kan kemeringet. Ah, iki mancing-mancing lho cah iki. Iya. Yakin wis esok kan kemeringet. Aduh, iya. Lari pagi ngono lho maksudte. Iya. Sing ngedram iku mau kok nyawang etan wae. Semangat. Di screenshot. Pak, doktrin semedi satu toh, masukkan objek yang Anda pandang ke dalam memori Anda. Lihat saya. Kengko nek ning omah munculkan kembali tepat di depan rumah Anda. Rasakan sensasinya. Iya. Iya. Sekarang wiyaga-wiyaga do petuk. Iya. Siapa sing tak maksud? Kae sing hae. Hae. Nek sing ora hae, mono ora tak anggap petuk. Iya. Karena sor rezeki yogane dalang kabeh. Iya. Mulane. Iya. Ayo iya ana lagu apa neh. Oke, jane mau iki mau sing ngelungi teng asmara niku ngapunten Gandeng. Mung teng asmara menika sagetipun mawi kibot. Iya. Nek gamelan ngene iki beda. Aku nggawa aku main kibot HP ya. Iya. QWERTY. Iya. Arek ngetik apa wae bisa. Iya. Iya, arep arep neruske lakon apa arep kepiye iki aku manut. Ma anu. Aku manut Bulia kok. Iya, komandone iki Bulia. Iya, komando sinden. Iya, Dik. Oh iya. Iya. Ana Kang Doli wae. Lewong kok Kang Doli. Iya, enggak kabeh ngaduk sisan. Ora Bulia, Butarni, Butia, Mbak Yoga, Mbak Niken, Mbak Saras, Mbak Anggi, Mega ngaduk kabeh. Ora yayu-yayu gek do tabuana. Ayo Mas Kibul. Ayo sumene kabeh. Woi. Iya, iya. Ya, ya, ya. Ayo Butarni Bulia. Sepo-sepo kudu eksis. Masih dia seneng. Oke, iya.
Iya Pak Ulis. Mahuk. Kira arep nyawer ya Mas Nanangi. Jebul jipuk dupa. Mahuk. Iya. Kuwi sing nemu kata-katane aku. Iya. Dek Lia berdiri dong. Dek. Kayak penggemare. Dedek kecil. Kualat ra iso. Kualat ra iso. Nah. Wisnu kita Sabtu Pandit. Yo. Matur nuwun wis kabeh. Pamundutan wis dipinangkani. Iya ya. Ayo reng sowan Bapak. Iya, kae saja ana pemuda baru. Oh iya. Karang taruna apa ya? Duh. Kae ana wong bagus nom-noman ganteng kae sapa? Iya. Ayo di kancani. Ayo dipethokke. Yo. Ayo nganggo cara ngayo jan genti. Oh iya. Dadi ki men ora lali ngayo jane sanga menyurane ya Jawa kuwi kepiye iki men ora lali. Wah iya. Nek kari-kari ending agek ngetan meneh. Oh iya.
Wis iki ringane angel tenan iki. Cepake notasine. Iya. Monggo Mas, srepek sanga tung. Ayo Mbah Walo. Ayo sekuat. Tityani kondayani Trisunya Purnama sasi Ong kilar kilang tengah latar mileng ana lintang bima sekti